Syaurillah lamul Fatihah. Itu gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilaihi haddatsana Abdullah bin Yusuf qala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf. Qala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf ahbarana wa khabarna ing kita sapa Malik an ibni Abi Syihab bin sangi ibni Syihab an Sa'id bin al-Musayyab sangi Sa'id bin Musayyab wa Abi Salamah bin Abdurrahman dan Abi Salamah bin Abdurrahman annahuma satamni karuni Ibnu Syihab dan Abi Salamah bin Abdurrahman iku ahbaro aweh kabar sapa karuni Ibnu Syihab lan Abi Salamah bin Abdurrahman hu ing Malik an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hune mon yang balik nang Ibnu Syihab nggih. Sing satune Sa'id bin Musayyab maksudnya. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ammana hari kalane maca amin sapa imamu imam wa aminu mongko padha maca amin sira kabeh wa innahu mongko sak temene kelakuan. Nah, ini malah ternyata di sini hadisnya yang nyocoki. Man utawi sapane wong iku wafaqo nyocoki utawa barengi sapa man tak minuhu ing apa tak minuhu amine man tak minal malaikati ing amine malaikat ufira mongko den ngapura lahu kedhiman apa ma dosa takut damakang wis dingin apa ma min dan bi saking dosane man. Barang siapa yang bersamaan aminnya itu dengan aminnya malaikat, maka diampuni segala dosa-dosanya yang telah berlalu. Nah, ini berarti ini frekuensi ini malaikat. Nah, frekuensi ini malaikat itu kan kebersamaan itu, ya, kebersamaan makmum dan imam. Padha anune ora ya tapi sing paling utami niku sing iso siapa sih yang bisa mendatangkan di dalam anunya itu ya wong khosiin, orang-orang yang khusyuk kepada Allah itu yang betul-betul bisa menyebabkan apa namanya malaikat itu bersemayam di dalam jiwanya. Kalau sampun matur rumiyin bahwasanya hati adalah medan pertempuran untuk antara malaikat dengan malaikat sendiri, yang kedua malaikat dengan setan. Karena malaikat juga pun berkeroyokan antara yang buat kebaikan-kebaikan itu di dalam khawatir, menimbulkan khawatir atau lintasan-lintasan batin di dalam hati seseorang itu juga berperang. Kadang itu, tapi yang dominan adalah pertempuran antara batiniah, ini namine antara setan dan malaikat. Lelek wong khosiin, ra mungkin diwaswas karena memang waktu dia itu konsentrasi, memang ketika membaca dia juga menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ora diwehi waswas nglambrah tekan ngendi-ngendi ngoten mboten. Jadi itulah ketika hati yang orang khusyuk niku bareng-bareng karo wong sing padha niku padha karo niku amine para malaikat. Lano dulu niku ada sholat lek iso iki tetap berjamaah meskipun kau berada di apa namanya di oro-oro, karena ketika berjamaah kita dengan antara imam dan makmum, di belakang imam dan makmum itu juga ada malaikat yang dimisalkan seperti gunung-gunung yang tinggi.
sing nyocoki kalau wingi nggih anu kita apa namanya nyocoki ini amine imam dan malaikat. Nah, digoleki nang pundi? Goleki ya ning mukhasiin, goleki niki wong sing Pak insyaallah kalau bareng-bareng nggih mesti selalu nek jamaah mosok to sak seprono seprene lek ora nganu ora ketemu amine bareng karo amine malaikat gitu. Nggih insyaallah ngoten kudu husnudzon. Nggih. Ciri-cirine tambah napa? Ya ini mau semakin dibuat sregep seneng ibadah marang Gusti Allah mungkin. Tambah ringan ibadah tambah ringan ibadah. Ada beberapa hal yang bisa menghambat kita niku kepada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dosa niku termasuk hal-hal yang menyebabkan sulitnya kita ibadah kepada Allah taala. Kala ngucap sapa Ibnu Syihab kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amina ing lafat amin babu fadli takmini utawi iki ku bab mertelakake keutamaane maca amin haddatsana usritanina ing kita sapa Abdullah bin Yusuf kala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf ahbarana wa kabarna ing kita sapa Malikun Imam sapa Malikun Malik ana Abi Zinad saking Abi Zinad anil Araj saking Araj ana Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satamne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Iza qala arkanane maca sapa khutukum salah siji sira kabeh amin ing lafaz amin wa qala lan ngucap sapa al malaikatu para malaikat bisa mai ing dalam langit-langit bisa mai ing dalam langit amin ing lafaz amin wa faqat mengono jogi apa sapa idahuma salah setunggal karone wong lan malaikat al hura kang liya al-ukhra ing wong liya ngono nyacoki al-ukhra ing wong liya kang liya Gufira mongko den ngapura sapa lahu kedue gufira den ngapura lahu kedue man apa madosa takodama kang wis dingin sapa ma min dan bisa saking dosane man tetep yang di langit ada di frekuensi ini kok nyambung seret nyambung antara si fulan dan malaikat aminnya ini tadi ini mantu biane ulam dolin amin kalau ini pas ini kan perlu kejeruan hati ini ya ini golek frekuensi ini nih amin bareng nih kali frekuensi ini yang ada di langit itu mana malaikat tapi ngikuti imam karo makmum niku wis kancane bareng ngono kuwi. Wadi apa jenenge? Mana apa suarane bareng jamaah to. Aja pandang pendeke beda-beda mana dadi ra seragam. Keterangannya ini adalah apa namanya di langit pun berarti para malaikat pun di langit juga semuanya juga melakukan sholat. Ada yang ruku, ada yang bagian sujud, ada yang bagian tasahud. Kabeh wonten-wonten niku. Sini. Karena Kanjeng Nabi riyen waktu Isra Mi'raj pun kadang-kadang nggih ajeng kepada masuk di Baitul Maqdis pun niku nggih salat kalih para nabi. Padahal Rasulullah diurung diperintahne sing 50 salat niku lho, urung diwajibne nggih. Maksudnya salatnya sudah wis padha akeh Kanjeng Nabi pun dipun paringi pangertosan, tapi untuk perintahnya memang harus apa namanya? Beliau harus sowan dulu kepada Allah setelah kepada Sidratil Muntaha itu berjumpa dengan Allah Ta'ala untuk mendapatkan perintah niki syarat niki. Jadi di langit pun Kanjeng Nabi apa niki keterangan
apa namanya dalam selain kata sini apa ya dari diri mi'raj apa namanya waktu sing apa namanya itu nggih niku dibedah niku di anu pun Kanjeng Nabi nggih niku di Baitul Ma'mur malaikat itu memang di mereka juga melakukan sholat. Kalau di sini kiblat mereka apa namanya Baitullah. Kalau di atas sana namanya Baitul Makmur. Ada namanya Baitul Makmur itu ya kaya Ka'bah kuwi dimuteri para malaikat. Perkara gaib itu wis penting diimani. Ya. Diimani. Babu jahril makmumi bitakmini utawi kubab mertelakne banterni utawa jaharne makmum bitakmini kelawan maca amin. Wa bilih hadasan Abdullah bin Maslamah hadasan ceritani naik kita sapa Abdullah bin Maslamah an Malikin saking Malik an Sumayyin saking Sumay Maula Abi Bakrin kang dadi budak pamardikane Abi Bakar an Nabi Sholihin saking Abi Sholih an Nabi Hurairah saking Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama arkarane jumeneng idza qala arkarane ngucap sapa imamu imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin ing lafal ghairil maghdubi alaihim waladdallin wa qulu monggo ngucap sira kabeh amin ing lafat amin wa inna monggo satemene kelakuan man utawi sapane wong iku wafa kono kusoki apa kauluhu mengucape man kaulal malaikati ing mengucape para malaikat ghufira monggo den ngapura lau kedue man apa ma dosa takodama kang wis dingin apa ma min dambihi saking dosane man tabahu wa takihu ing hati sapa Muhammad bin Amr Nabi Salamah saking Abi Salamah Nabi Hurairah saking Abi Hurairah Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Nu'aim al-Mujmiru an Nu'aim al-Mujmir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu babu dadi niki ari kalane niki maca amin niki Goin maghdubi alaihim amin katai makmum maca amin karena barang siapa yang nyocoki dengan barengan kali malaikat maka diampuni dosane Gusti Allah yang telah berlalu nih golek nggih awake dhewe oh berarti enek hadis sing ngene iki ndorong apa piye awake dhewe jerokne rasane awake dhewe kapan barengi to iki ben iso barengi nyocoki kalih apa jenenge anune malaikat nih amine ucapane malaikat ya lek ora di anu tenan nih iman kepada malaikat ini kadang-kadang awake dhewe kan jarang juga merasa to lunga ning dia nek karo Gusti Allah saged nggih maksudnya karo Gusti Allah ini selalu kita merasa anu tapi imane anu tapi kalau karo malaikat kan wong sing karo roke karo ngatit esuk-esuk awake dhewe rumangsa ora anu apa jenenge sulit untuk selalu juga membayangkan menghadirkan ngoten istilahnya ben yo ada unsur yang niki malaikat kedah awake dhewe ya dielingi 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 wong enek sing hafadzah to mulane kayak enek di dalam zikrul ghafilin kan Allahumma sholli ala sayyidina Jibril wa sayyidina Mikail wa sayyidina Israfil wa sayyidina Israil wa hamalatil arsh wa ala al malaikatil muqarrabin wa ala jamil anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamu alaihim ajma'in ini rohani orang-orang rohani salam salawat ini kan yo maka bahasa itu loh sering loh kita kalau tidak kenal tidak sayang. Harus malaikat Jibril atau kerungu rata maca ni sholawat ya ora kenal. Tapi lewat lagi Allahumma sholli ala sayyidina Jibril wa sayyidina Mikail wa sayyidina Israfil wa sayyidina Israil hamlatul arsh
walal malaikatil muqarrabin wa jamil anbiya'il mursalin. Wis maca ngono kan awake dhewe otomatis ya kelingan malaikat to. Awake dhewe jarang mengelingi malaikat juga to. Padahal itu juga selalu aktivitasnya lebih dekat dengan kita. Untuk urusan-urusan kan Allah makilni itu. Nek sing pertanyaan wong nek sing paling gregetne nek malaikat ya apa? Ah malaikat Jibril iki nek anu apa namanya tugasnya wis entek lho Pak menyampaikan wahyu saiki wis ora ono para nabi. Lho, tugasnya iki ora gur menyampaikan wahyu. Ngoten lho. Ini nanti kita baca di dalam sejarah-sejarah nanti dalam kitab termasuk itu sing saya baca dulu apa namanya ya Allah mabadi uzuhur fi waqa'i duhur saya dalam kitab mabadi uzuhur fi waqa'i duhur itu disebutkan itu termasuk tugasnya malaikat Jibril itu ora gur kuwi tok. Ya termasuk apa eneke gempa sing goyang gunung meletus bareng iku ora tugasnya malaikat sing gede-gede lian maksudnya Israfil atau malaikat yang lain. Nah, mereka yang ini tugasnya malaikat Jibril. Malaikat Jibril ini disebutkan dalam mabadi uzur fi waqaid duhur menika itu dia memiliki kalau semua jaringan seluruh namanya apa namanya seperti kalau orang itu ototnya bumi ya ototnya seluruh dunia seluruh di alam kabeh kok sing pengen digempakne itu ya mungkin di planet yang lain ada semisal dengan bumi itu beliau hanya di tangannya itu namanya urat-uratnya gunung-gunung dan urat-uratnya bumi itu hanya itu kalau pengen istilahnya uratnya itu bercabang-cabang banyak atau dari dudut siji wah Jepang didudut siji ini wis ngono langsung sana wis langsung gempa. Nah, gambarannya gitu diwakoi duhur memang. Jadi dalam kitab itu ngoten niku. Jadi terus tugasnya itu pernah dulu waktu kaumnya siapa dulu kaumnya Samud dan lainnya ini malaikat Jibril terus menampakkan beliau. Jadi saya pernah menulis itu, tapi nggak sempat kita apa namanya terbitkan buku jenenge judul saya sebenarnya sudah anu itu judulnya dulu anu Hikayat Langit. Nah, saya mau sudah menulis tentang kaum-kaum yang diadab oleh Allah, tugas-tugas para malaikat itu termasuk seperti malaikat-malaikat itu ada yang itu berkaitan dengan dari ajaibul makhlukat wa ghairibul mawjudat itu saya ambil juga. Tetapi yang paling anu itu malaikat Jibril itu. Beliau ternyata beliau juga punya tugas ini. Jadi lek pemu ditekoki wong iki iso jawab ngono. Ora guru lek pemu kan wong saiki wong-wong ya nakal-nakal ngono. Pikirane iki wis jawab iki masyaallah. Ngono ya ditekoni. Saiki malaikat nganggur Pak ngono. Ya ndak ternyata tugasnya banyak. Itu coba kamu buka dalam kitab itu tadi apa namanya mabadi zuhur mabadi zuhur fi waqa'i duhur. Babu idza raka'a duna saf. Babu idza raka'a utawi iki bab mertelake arkane rukuk sapa wong duna safi kang saliyane saf. Duna safi kang sak ngisore saf. Duna safi saliyane saf. Wa bilai haddatsana Musa bin Ismail qala ucap sapa Musa bin Ismail qala haddatsana nyritani kita sapa Hamamun Hamam anil alam sange alam bahwa hari utawi alam iku Ziyad anil Hasan sange Hasan an Abi Bakrah sange Abi Bakrah annahu satamani Abi Bakrah iku indaha
Anau sak temene Abi Bakro iku intaha tumeka sapa Abi Bakro ila Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Nabi sallallahu alaihi wasallam wa wahade utawi Kanjeng Nabi kurakiun wong kang salat waraka mongko rukuk sapa Abi Bakro qabla yasila tumeka sadurunge yen to muncul sapa Abi Bakro ila sofi maring sof dadi sadurunge teko masing kepada tempat sofnya itu dia harus wis langsung ndang rukuk ngono wae. Fadhar karo mengko nutur sapa Abi Bakro dari kai mengkono kuwi mau apa jenenge rukuk sadurunge ayasila ila saf di Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola mengawenkan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam zata nambahi ka ing sira sapa Allah Gusti Allah hirson ing grangsang wala taun lan aja baleni sira ya aja disiki sapa jenenge imame urung rampung apa urung arep rukuk dhewe wis ngrukuki dhisik nggih maksudnya termasuk niki kesusu. Kadang-kadang kita itu kalau dengar komat kan seringnya memang ngoten nggih. Wah aku ndang ngoten. Ndang kula entuk rakaah, kula gur entuk sak rakaat siji ngono terus mlayu. Mboten angsal niku. Bahaya. Menawi jatuh terus nganu niku malah mboten sae. Mulane kon tetep tenang. Ya sing sak entuke lah. Ngono kuwi. Itu neh gur sak rakaat terus masbuk nganu ya ora apa-apa. Kan ora wis penting banter malah pelayonan ngono. Pelayonan niku lek pelayonan ngene jenenge khirson, gerangsang. Gerangsang apa tergesa-gesa. Lobo bahasanya yang anu niku khirson. Halala tanalu ilma illa bisitatin saumbigaan majmuha bibayani dugain wa khirsin. Khirsin ini yang gerangsang niku, gerangsang rakus. Tapi lek ning golek ilmu rakus ora apa-apa. Golek pengetahuan niku kedah gerangsang. Kanjeng Nabi dawuh ini tadi tentang tergesa-gesa. Babu itmami takbiri utawi iku bab martelakake nyempurnane takbir fi ruku'in dalam ruku' kala ngucap sapa Ibnu Abbas ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam wa fihi lan ku tetep ing dalem hadis utawa riwayate iku Malik bin Huwairis utawi Malik bin Huwairis Wabile hadasan Isyakun al-Wasiti kala ucap sapa Ishak al-Wasiti hadasan nyeritain kita sapa Khalidun Khalid anil Jurairi sangi Jurairi an Abilala sangi Abilala an Mutarif sangi Mutarif an Imran bin Husain sangi Imran bin Husain kala ucap sapa Imran bin Husain salat sapa Kanjeng Nabi ma'aliyin sang tani ani radhiyallahu anhu bil Basrati ana ing daerah Basrah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sholat dengan di Sayyidina Ali di daerah Basrah. Faqala mongko ngucap sapa Imran bin Husain Zakarna nutur sapa naik kita hadar sapa hadar rajul ikrah wong lanang salatan ing salat kuna kang ana sapa kita iku nusalli salat sapa kita ha ing salat ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam satan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadzakara mongko nutur sapa wong annahu sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana iku kabir takbir sapa Rasulullah kullama ana sak temene Rasulullah kana ana sapa Rasulullah iku kabir takbir
sapa Rasulullah kulama rafa'a semangsane utawa setiap kali kulama saben-saben ngangkat sapa Rasulullah wa kulama wadu'a lan ing dalem saben-saben nyelehake sapa Rasulullah. Dadi rukuk dari rukuk niku tetap awake disami Allah liman hamidah itu tetap juga ngangkat tangan nih. Tapi saya kayak sing ora ngangkat tangan ora tenanan ngoten saben. Ya wong iku nggih nganu napa niku. Semua niku kan mengandung enek kabeh nek nganu niku wonten manfaat barokah. Manfaat barokah. Dari ditinjau dari segi apapun. Dari segi apapun yang namanya sholat itu memiliki wis dikuwaji wong antek sing bagi kesehatan, penelitian dengan psikologi, kejiwaan. Wis pokoke sembarang itu di nganokne enek nganunipun niku. Nggih. Enek sing kiai ngendikan wis dibayangne wae nek awake dhewe ora nganu ya kaya olahraga ben semangat. Ya nek sing ngono tapi eling karo Gusti Allah tenan, tetep eling Gusti Allah. Timbane awake dhewe jogging nek wis subuh isu ya salat kan wis langsung mendapatkan berapa wisan gerakan itu ya. Nah, sampai di sini Kanjeng Nabi setiap nganu ditampil nih ya nyebut nih Kanjeng Nabi niku wayah rukuke niku ngangkat niku takbir dengan di dalam rukuk. Wa bilai haddatsana Abdullah bin Yusuf qala ahbarana Malik an Ibnu Syihab an Abi Salamah an Abi Hurairah annahu saat Kanjeng Nabi kana ana sapa Kanjeng Nabi yusolli salat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan kaum fayukabbir takbir sapa Abi Hurairah ta iki ana sak temene Kanjeng Nabi kana ana sapa Kanjeng Nabi yusolli salat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan fayukabbiru mung takbir sapa Nabi Salamah Nabi Hurairah annahu satun kana yusolli bihim fayukabbiru iki Abi Hurairah bener ana satun Nabi Hurairah an Nabi Hurairah ana satun Abi Hurairah kana yusolli bihim mau kudune Abi Hurairah nggih karena ana sapa Abi Hurairah iku yusolli salat sapa Abi Hurairah bihim kelawan kaum fayukabbiru mung takbir sapa Abi Hurairah kulama khafadhu semangsane madu medun sapa sangka rukuk kae sapa Abi Hurairah warafa lan ngangkat sapa Abi Hurairah fa idza sarafa mongko arikarane wis rampung sapa Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah ini sak temene ingsun iku lasbahukum luweh serupa-serupane di antara sira kabeh. Salat apa nih salate bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Abi Hurairah itu ngoten niku lho. Yo aku iki lho sing luweh apa jenenge apa member utawa kaya persis kaya Rasulullah nek salate di antara kalian iki aku sing paling kono paling cedhek terus ngono. Nah, lah awake dhewe ora iso bayang ning ngono sesuk-esuk dibayangne aku dhisik duwe kiai. Wah, aku sing kaya niru-niru kiai. Ora apa-apa tasabuh dengan kiai. Kiai ini awake dhewe dhisik ngono kuwi. Kecuali lek masalah nganu lho. Aku duwe kiai kula iki lek salat kali nangis. Aku lajeng nangis yo wah, wong aku urung tak tekan ora tekan nangis ngono maksudnya. Kan ora dibuat-buat niku. Khaufnya itu bukan ora dikuat-kuat awake dhewe dibuat-buat kan biasane nangis krana mikir utang, mikir sesuatu yang menyedihkan. Nggih, beda kelas sehat. Ya Allah. Babu itmami takbir Allah alam bismillah.